ko sawo. Barang oli nyogrok-nyogrok marigel ka pecah. Ora kaya oli manek bayar taji. Oli manek mawo to barang oli nyengket marigel ning ngesor ka pada pecah ko. Wih ngambil godong kena gawe apa maning, Gang? Kayak ngambil godong gawe apa? Cabur. Oh, pokoknya gawe gemblong. Ora lah, nggo cabur kesuk bengi pengajian. Iya, pengajian ku ya. Teger wis lah, jabur mah apa bae, sing penting menana sing disuguhaken. Yang sawone ki ora melekah-melekah mah kok gene jabur maning ora kaya pada kaya sawone disengket regel, ora mancing sosok. Ora kaya sosok gak kecilikan, sawone kegedean dadi sosok ge tugel siji. Sengkleh dadine. Dadi barang anu nyogrok anu ku sawone regel. Ora mancing nih sesogrok.